padang rembulan nek pelataran saya gugah ati kang kas marat wanci wis wengi sang saya sepi saya kegawa sunge ngati bongok bareng-bareng kanggo sliramu asik sing tak lewat kita goyang bareng bro Kapeng pindone
Tukang irodat sapa iki? Lah yo. Kepiye? Apa, Des? Irodate kurang. Langsung toh? Ora, iki ngomong sik bola. Irodate kurang iki. Piye? Iki ra mung ngono iki Mbah Mumet e. Rupamu aku sungkuni kok. Awak dhewe ndongake sik, Bos. Iki acarane Supitang. Nyelih mik siji lho. Ayo. Awak dhewe ndongake sik. Non, Bolo. Sehat, Bolo? Sehat. Sugeng malam. Oke. Piye, Bos? Gimana? Adek. Gimana, Bos? Kak Sunyatan? Boleh. Iya. Oke, Bolo. Sehat-sehat, Bolo. Salam sik, Mek. Oke. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Awak dhewe tekan ndi? Tekan Wedono. Awak dhewe bose dingetake ning kono kae. Kae bose. Ning kono ya bose. Awak dhewe sepane dadi sengkuni. Iya ta? Ora. Didongake muga-muga sing sopir sapa jenenge? Nah, Idoni ya. Duh, Kowe ra Kowe- biayaran. bose. Kowe Aku ngertine sing tengah kok. edan nang kowe. Ya Mas ta ngono lho. Iya Mas kowe, didongake muga-muga dadi anak sing soleh, Amin. bakti kalih wong tuane. Iya ta? Heeh. Alhamdulillah lho, awak dhewe ketemu artis kok ngene lho, Bos. Halo, Mbak. Woi, Good iki- morning. Lek Iki sing jenenge Lala Teteter. Idoni ngene kaya. Lala Atila. Lah iki Salah. sapa to? Sapa? Lupa aku mah kowe punyuk. Ya cikor dipasang ganti lek. Lek. Gaji kok lek. Oh, Gandeng iki lho lek. Muduno kowe. Ganti abi. Piye? aku ngerti. Piye? Nek nang TikTok. Piye? Wah, Piye? le nyanyi. Piye? Iya, asik. Ngono ya? Oke. Lek nyanyi ngono. Heeh. Saiki jajal kon maju, Bos. Heeh. Awak dhewe jatah siji, Bos. Jatah siji. Awak dhewe oleh iki. Oke. Ayo, Mbak. Ri, Mbak. Tak Kenapa sempit sik. aku? Ayo. Ayo, Mbak. Ajal, ora. Ayo, Nek dadi siji Heeh. dhewe iki iso apa ora? Bisa. Ayo, Mbak. Rene, ha. Kan ngopo iki aku? Kala-kala. Olah aku. Hop. Lah ya Allah. Ini, weh, edan. Aku kene, aku Iki mikir. bawaan ngene iki kaya semangka ya, Bos. Semangka. Semangka. Mas Digoyang. semangka. Aduh. Asik. Aku kene ya. Seneng aku. Weh. Aku melu joget iki kok. Iya, iya. Iya. Wah, pancen artis e akeh. Jan iki lho, manik-manik kabeh. Tudang-tuding. Ora man-manike. Lho, awak dhewe lho, jaman saiki lho, lek sarangan tahu payu kok. Piye? Piye? Niki juragane dhewe Apa? anak Vitanto. Oh, dan kita. Ini anak iki wingi Piye? ulang tahun. Ulang tahun. Ya, happy birthday to you. Ayo. Eh. Aki, mumpung ana sampean ning kene. Heeh. Golek kuliah. Hah? Ayo. Saiki sampean nyanyi ya. Satu. Nyanyi Tak sae. apa iki? Lagune bebas no. Oh, iki jalan-jalan. Bolo, jaluk lagu apa bolo? Apa? Eh, Lagu apa? piye? Lagu apa? Aku nurut sapa iki? Sik, tak takon bose. Sik. Piye, Bos? Sik, keluar rumah sik. Ora ngerti bose lagune ora Bos ora ngerti. ngerti. Yes. No. Ini. Kebre, Apa? kebre. Sidorondo. Menurut jenengan apa sing apik? Ana apik iki. Apa Iki merah ini? apik. Sing apik, sing Lagune viral, sing viral. kesayangan karo Lek Tekno. Heeh. Iya, iya. Tekno. Tekno. Elek. Tekno. Tekno. Kene melu joget kene mburiku kene lho, Lek. Lah, iki padha artise awak dhewe ngono gerto dupu. Ah, iya. Nima. Aku orang ngemis. Sedan. Suarane Jas. Tepuk tangannya mana ini? Oh. Nah, Tepuk. ning atiku miris. Curiga rasane
kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Masuk deh. Iya. Yo. Nimas kesayangan koyo apa rasane ati supiraku pawartamu iku ngrasane Suci nanti kau Iya ke. Langsung lagi.
Dunyo pancen ora mung sakodhong jati ya mung siji wanita setyane ati kang sambada nyenggoli jejanta duwung ayu widodari swargaku terus montang manteng rasaku saya kebanteng rantang ranteng hatiku roh sumanteng aku semua wayanganku jebol gawe kelo hatiku tak laleke bicara kriku neng imanku dari swargaku ati tekan mati tresna suci tak tepi ora lentur senajan ati anjar lumut senajan buta jagat iki aku ora bakal mundur terus tak suke tresnaku ora kita pemuda se-Indonesia yang baca-baca kawan cita-cita mari-mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di jalan dunia dan akhiratnya mudah-mudahan kita masuk ke surga.